latihan neh iki aku. Latihan apa iki? Latihan ngulon ngene kok iso. Neng Mekah. Kok nang Mekah. Lah ngulon neng ndi so? Jakenan wong iki madepe iki ndi dek Puana Seram iki ya Allah. Nyilen. Ngulon. Rodok rene ya Allah. Alhamdulillah nggih. Kok ruame ya? Seragamnya putih karo ijo. Mbak Kakung, monggo aku sik ya. Aduh ya. Boten kurang kenalan no Mbak ya. Alhamdulillah lelo ledung nggih Mbak Kakung nggih. Kok pas ya, Cin? Angge wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bu. Niki lho sing ting sor pelem niki lho kok ngalamun kabeh niki sepaneng menapa to Bu jane Bu enten wong salam kok mboten dijawab Bu. Nek panasen juta ya adume ngono ya sampeyan. Assalamualaikum. Matur sembah nuwun. Nggih, alhamdulillah pepanggihan kalih kula sak kanca nggih Bapak Ibu sedaya nggih. Dinten menika alhamdulillah pun timbali panjenenganipun ingkang kagungan kersa. Bapak Rabun. Pak Rabun ingkang wonten ngajeng nggih Pak Rabun nggih. Nggih, kalih Ibu Yanti. Bu Yanti ingkang pundi nggih? Bu Yanti iki mesti gede dhuwur iki. Oh, nek iku nganu wong ulaan iki nek iki wong iki Cing. Sik tak golekane Bu Yanti sing ndi iki ya. Golek jek. Bu Yanti. Kok agak ketemu iki jane mendelik nang ndi Bu Yanti? Lah iya iki sibuk nawasam sibuk ning jero. Nggih, ketok emang aku roh kudungan nang ngarep ngono kok, Cah. Tak goleki kok wis gak ana neh ya. Pundi Pak? Pundi Pak Rabun? Wonten wingking. Wonten wingking mriko. Oh, alah saya pakai kerudung biru kae lho. Biru niku, biru. Bu Yanti jenengan niku mbok nggih angkat tangan ngeten to, Bu. Ampun isin to, Bu. Pun sarimbit kalih kula sak kanca ngeten kok. Nggih. Matur sembah nuwun sampun bali kula sak kanca nggih. Niki dalam rangka acara walimatul urus pernikahan. Juga walimatul khitan. Wah, siji gawe loro gawe iki. Niki sing dihitan cewek nggih Bu nggih, soalnya Dek Titis Rahmawati. Oh, alah iki pernikahan. Nggih, pernikahannya Mbak Endah sama Mas Hamdi. Mbak Endah Mas Hamdi, sing dihitan Dek Titis. Dek Titis. Kamu ya Dek Titis ya? Oh alah. Lah nek wedok niku nyuwun sewu sing disunati apane, Bu? Napa ne Bu? Lho sampean kok guyang-guyu lho Bu, aku takok tenan iki aku gak mudeng lho nek wong lanang ngerti sampean awak dhewe anake wedok ben reti Bu ya. Apa ditutul tok tul ngono Bu? Nek disunat dak ilang kon. Waduh duh. Nggih pokoke muga-muga tambah salehah Dek Titis. Sing temantene nggih berbahagia sakinah mawaddah warahmah koyo dongane wong uming ngono kae nggih. Enggal-enggal pikantuk momongan nyatane ya walah lamarane. Sing lagi viral iki. Sing viral ya iku. Sing Mas ngantene iki ndi? Mas ngantene. Nek aku mbak nganten wis roh nang ngarep kono. Nek Mas ngantene sing ndi? Ngantene mosok sing ndi? Oh, iku Mbak Ram iku. Oh alah. Ndi? Oh. Iku sangkaan. Nggih, pokoke berbahagia nggih Mbak Indah juga Mas Hamdi, Mas Hamdi. Pokoke iki digaspol remblong pokoke nggih. Mas cocok. Ayo diaturi hiburan. Niki sama wonten pamunyo saking Mbak Kang wonten lelo ledung kok pas kok cocok. Aku tadi juga dapat pesanan dari Mama K yang lagi nonton streaming. Mintanya ada lelo ledung juga. Oke, Noni mau apa ya? Noni selintutan. Noni selintutan. Dasaridin kok sampean dugi mriki to, Mbak? Mbah saking Jakenan. Bahwi, Mbak Noto, ingkang saking Telatah, BML Bagus, Simbek, Pak Roni, Pak Gun, Mbah Jayadi saking Wirun. Nggih, niki mesisan apa Mbak Jayadi? Ayo Mbak Jayadi mesisan, Mbak. Ndi mang ya? Neng buri ya sami sah. Ayo wis kopi nyusul iki cekelonan yo. Walah cinta merah jambu tenan nek iku. Cocok melek iki. Niki saking Mbak Saritin yang punya kafe Wali Langen Harjan Jetak ikune wong tua ya. Nggih Mbak Garna sekalian mboten Mbak Garna. Ning ampun nyuwun sing kedanan nggih Mbak nggih. Ampun riyen nggih Mbah Supe. Nggih monggo katuran Mbak Dewi wonten Lelo Ledeng.
diputer penlanggam nggih ngaturi sesepuh-sesepuh wonten ngajeng sedaya tamu undangan sugeng lelenggahan ugi sugeng miresani sugeng ngrespaken unjukan didaharan ingkang sampun wonten teng ngajeng jenengan piyambak-piyambak. Nggih, ning sarwe telem gak ana dadi. Ayo lho karek juga Anu piye? Oh iya prasmanan ya. prasmanan minike lho jangkep karek milih. Heeh, pirang-pirang. Mangga. Anake watono mau umbengi seprit kabeh niku piye lan ono. Mas Anang. Sinarengan ya mau dia arek setting. Mas Amin. Wah teko kabeh iki. Arawo. Pak Gun. Mbak Nata, Mbak Wi kok wonten ngajeng pojokan sisan ya, wah Mbak. Mbak, ngalih wonten ngajeng mriki lho Mbak tesih wonten kelonggaran kursine iki, Mbak. Isen sampe nganggo tamu. Nggih mboten napa-napa to nggih. Mboten ngarah nek ditarik pajak kali Pak Raben kok. Paling sing narik kula. Nek iku ngono sudah tahu sendiri lah ya. Emang kok roh Mas Ali nanti? Iki sama Pak Ali di sini semua. Oh Mas Ali Rembang. Iya. Gue kira Mas Ali Winong. Mas Ali Winong lagi pamit mandi. Mancing. Mancing. Aku mau les didelok aku tak adus kok tak susul ngono Mas. Lah iya, adus terus budal mancing. Oh alah. Tak nyamber sari wangi manggoro lagi. Iya, iya.
streaming ya. Kanca-kanca lagi nonton streaming sugeng sehat-sehat. Selamat menikmati hiburane nggih. Niki nggih spesial tamu undangan simbah-simbahku Bapak Ibu sedanipun Kang Mas Mbak Yu ingkang samarawo. Walah, Mbak Umbar. Aku mang rapatek karo Mbak Umbar ya wis tak roh Mbak Wi karo Mbak Notot. Kecepet motor bergundi ki apa? Bergundi iku orang cinta mreng. Kabeh-kabeh kok cintaku kowe iki nek sing tuwa-tuwa kok parake aku ya entas. Kan serang aku sing tuwa-tuwa. Sugeng siang ya. Neng tembangnya sampean tak aturi mengko soal iki lho, Pranata carane Pranata. Apa jenenge? Wira suara. Wira suarane dereng rawuh. Setunggal oke, kalih oke, tiga nggih oke mbah wong akeh ngono. Mak guyu le mak apa mbah? Somben nek 10 aku nang Wiranae nang kene siji ae mbah. Heeh mbah. Nang ati nggih, siap mbah. Niki saking Mbak sapa ya? Mbak Endah. Mbak Endah tidak mau minta lagu Mbak Endah. Ika Mbak Endah wonten Halo, dalam. ya Allah, jaluan angel ra umum seragame kok bengi kok cincin. Iya piye? Request. Request iki marung sing batik sing aku karo kowe wis gak kamet sikil tok kae lho, Cin. Wis ora kamet Mbak Yu Iya, ya seragam ampun. 2 tahun yang lalu kok disuwun ya wis sidane ya mati urip ya sing abang iku aja. Sing abang ae. Nggih, niki saking wingking ya Mbak Gi, Mamahani Melati. Mama Nani. Pak Edi cintamu. Tumben. Kok tumben to, Pak? Heeh, Pirang tahun ya, Cin? Suwi setahun ora rawuh. Ya wis lah ya diaturi pamunjutan. Heeh. Mbak menawi Pak Rabun badhe ngersake tembang kok sajaken jenengan kok ngintak-ngintik Pak Rabun Widodo. Mboten pasrah mawon nggih. Lagunya apa iki? Laguna Nasrin Rotan. Terus Mbah iku mau apa Mbah Garno. Ya bendina ya diam tak berkata. Katam apa neh mau? Kayak gak ono kok. Ego wong tuwa Mbah. Ya wis. Noni kon nyanyi sik Noni. Timbangane engko ngenteni kesuwen masake iki ya. Noni. Awas jangan di depan kontrol ya Noni. Nging kok. Lagunya selindutan ya Mas. Kira dek. Oh, nanggurine anang ya lho. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bayu Manggolo, oye. Oke. Monggo Mas Ari. Ayo. Mbak Tan yuk.
kowe iki? Aku lah. Ayo senengane ngene jare sentuh bagianku. Pak Rabun ya Allah. Podang kuning, alam mboten sah repot-repot to Pak Rabun, kula ndek wau niku namung guyon. Mun dibeto mawon, Pak. Rom 50.000 lumayan Alah, Rom, moh aku. Pak Mang beto mak ijo 200, Pak. Kowe kok ngono, Sam? Lah karo sing duwe gawe dhewe. Apa, Mas? Matur suwun nuwun Pak Rabun mengaturan nggih. Apa kuwi? Pak Gun Bukit Berbunga. Pak Gun. Masnya Puspita Nala. Oh iya, nanti ikut duet ya Mas ya. Iya dong, Mas Gemoy. Iki mergo sing nyuwun iki sing duwe gawe. Tuan rumah kagungan kersa, ayo dadi aturi saiki bae aku wedi engko nek malah aku di demo ya. Ya, betul. podang kuning Mas, katuran monggo spesial Pak Rabun, ugi Bu Rabun. Bu Yanti. Oh iya Bu Yanti. Masa kowe lali to, Rom? Gak tau lali ya. Apalane gampang iki. Pak Rabun iki mesti suami idaman iki ya. Iya dong. Terus kok iso kok suami langka iki, suami ya suami idaman to nduk. Kok langka iki ning donya apa ana siji apa piye Dilindungi kok? pemerintah. Oh, nek ana cara dipiyak-piyak dilindungi. Wah enggak ya podang kuning katuran jus. Wih, tukang kendang yang gawa kipas dhewe iki, Mang. Nyanyi ya, Bro.
Ibu era umum ngoten nggih. Nggih. Penting pun kula aturi nggih Pak nggih lunas. Heeh. Ya Ya arem Mbah Nata. Mbak Nata nggih ngersake ya Allah. Napa Mbah? Grojokan Banyuwangi. Ika tuh deh, Mas Ali ki sing mancang wis teko kene Mas Damian. Iki lho delik ning mburi pilar iki lho lah. Sidane entuk ta ora kok wis tekan kene Mbah iki wis teko kene. Aja lali Pak Ali apa Mas Ali mang sing nyuwun Bahtera Cinta. Pak Ali Pak juga Ali, Bahtera Cinta. Ya oke. siji-siji aturi wonten ego wong tua ya Mas. Nggih. Saking Mbak Sari itu yang punya kafe Woli. Woli Langen. Heeh. Waduh ngene kok tekan kene lho Mbak. Kangen karo aku apa piye? Kangen bar iki praine 3 hari. Lha kok preya-preya iki piye ya carane ya? Neng saiki ya piye ya? Barang preya-preya kuwi ya ana pertumbuhan sih. Apa Rom? Saya dhuwur ngene kok. Iya Rom. Jangkrik. Jebule tak kira kok ana pertumbuhan. Rasa iki mau sandalku ora garing kok Telung dino udan terus ya. Udah terus iki Loro. Monggo Mas. Ya. Udan tau diudan. Ya cus. Yuk. Sing soalnya. Aman. Kon barang main cedak omam teh, mau minor-minorno gitu. Pengennya itu loh, mantune mau ngunaan kok. Ayune ngono mesti. Mas Iqbal, Mas Dika Tudi.
Cin. Nah timbang panasan. Wes go, keceng-keceng lah go. Aku wong gunung kulino apa jenenge gak tau Nyeker. sendalan kulino nyeker mulanya aku sehat walafiat awakku selalu ramping tidak bisa menjadi gemuk yang ngene iki Cin gara-gara Masa aku ketawa kok munda ya nek timbang. Ayo bar bangku munda terang iki apa? ora iku ndek Dadine sing butuh susah. seterang ndek sadar 2.000 5.000 telu. nggih Mau Ya mbok gowo Allah. entek kok sampeyan. Wis entek ndek tak golong sekolahan kok iso Sampun ya Mbak Saridin nggih yang punya kafe Wali jetak Langen Harja. Iki bagi kaula muda atau kaula tua pokoknya semuanya sing pengen santai, sing pengen ngopi bisa hadir ke kafe Wali. Iya. Ada nggon nyanyinya apa, Mbak? Ana, Mbak? Ono pekane, Mbak? Tak kok aku kurang ajar kowe. kok Biasanya kan iso. kawula muda golekane ngono ku to, So. Ya dilanjut wonten kangen teng ati riyen nggih. Ya. Oke. Monggo wonten kangen teng ati Mas Edi mumpung sudah rawuh. Cel mau lagi rawuh iki, Sam. Iya, ndek kan Iya saiki ya duwe ampun. proyek ya. Wes bar ngono kok kata dapure ngono kok. Setahun kan di proyek Apa nggih kandang iki nggo bebeke mbek wedhuse iku paling. keterak aratan mati kabeh kan gak bisa ya. Iki lho tersangkane ora gelem ngeki aling-aling. Selindung
Jayadi. Oh, Mbak Jayadi. Mas Arifin wis ego wong tuwa. Iya, gara-gara mau loro mang apa? Si Mbak, iki kok nganti ketoprak bar indah kalong ajak nang kafene jenengan Mbak. Aku nek orang mbok kenal sing loro mang aku jek kelingan sampean terus. Apa nek kepengen gabung ben yo gak apa-apa. Ya gak apa-apa iki toprak mumpung sepi. Wonten Kang Nali Pak Jayadi sampun kateran nggih mungkin napa nggale ning tiwak manggone Pak aku ta. Iki Mbak Endah, Mbak Aram. Dalem, halo Mbak Indah Jamilah ya nggih. Halo. Kawitaning sinawang ngono go Mbak aja kawitaning asmara aku Aduh. malah Ngundang ke Taman Asmara. kumbang-kumbang di taman iku ya. Oke. Yo. Kok isik suwantik nih malah resepsi jam piro ya? Yo ket isuk trae gak dihapus ben ketok ning nganten ngono gosong. Apa aku gak tak hapus nganti ngobengi ya, Cin? Ben dikira ketoprak. Ya diaturi wonten Batra Cinta Sik ya, Mas. Ya. Sesuai urutan mawon ya wis iki lagune. Paki Bahtera. Bukit Berbunga, Pujaning Puspitanala. iku Puspitanala. Grojogan. Grojogan. Mbak Nganten. Mbak Nganten. Ya Mas Ya, dijak ya. pitu. Foto ah. S24 Ultra ya. Beredar sambung menyinari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah baur dalam cinta. Berlayar Ayo dong. Cintaku hanya untuk kamu. La la la, Sayangku hanya untuk kamu. Kasihku hanya untuk kamu. badai dan gelombang yang datang merintang takkan berubah Saya goyang pokok satu-satu haluan cinta kita. Salahe kowe mendem wae. Wes ora, Salahe kowe mabuk wae. wes ora. Salahe kowe medok wae. Akan cinta bawaku ke pulau bahagia. Beredar sambung menyinari Ayo dong, yuk. matahari. Merangkai waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah baur dalam cinta. Berlayar bahagia mengarungi samudra. Bergapai kecilan nun di pantai harapan. Hey ha hey, hey ha hey, hey ha hey, hey ha hey. Cintaku hanya untuk kamu. La la la.
Samun. Jebule kemajuan ya, prai-prai ya. Dia ini tak suntikno sak inci, Dek. Oh, sak sesing ngono ku ah. Kayak sak sese kalau wong liyane aku sak Sak inci. sepiro. Ada demon rada manjung. Kok anu gedekno ya, Ci. Apa nang? Ganjul pentok korek kurang ajar. Ya, lagunya apa iki? Lagune Pak Gunya. iya. Apa, Bang? Bukit Berbunga. Bukit di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Iku dek ini, iku rom, iku dek nane iku. Ya. Ayo me senenganmu me iki idolamu iki. Apa lagune iki? Ya iku mang Terelie ya, cus. Ayo Mas, benar-benar mau pewana sing ngetak ndas itu. Pak Gun. Iya, Nduk. Ibunya Pak Gun. Ibunya Pak Gun. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana.
golek sego 10-an, Pak. Sak piring ae goron, sak puluhan gak warak karo. 10-an adik uangnya lho. Dan yang aku cek iren karo bakul sego goreng. Bakul sego goreng gene. Jadi niate kerja golek sego 10-an kok malah sego Iya mas segane didol. Nek foto ngomong lho nang, kok aku mangan malah mau cekrek ya Mas. Ada Puspita Nala ya. Jadi Iya. kan Mas kita kan masih wis mulai kok. Masih gak pendarat norong. Mbok. Ya wis yuk diaturi yuk mbok menawa nonton streaming. Oh isa iku ampeng-ampeng angok-angok kok ngarep kabur neh. Iya. Iya. Ya wis ya nyanyi kan. Ya. Urung keduman nyanyi kowe mang kok iso. Kowe milih iki apa kumbang-kumbang? Gerejakan ae. Iya ya cus. Ayo dong. Oh nang kene anu wong ae kok iso. Sesal masih yang punya Puspita Nala. Gambar areme kusumo
iso. Dengkule Kowe gak tau linu. gaya ngulek-ngulek piye kowe iki kok iso. Dek sing diulek kok Sam. Ora Ngono dek kok sing iso. ngulek tapi dek sing diulek. Iya piye? Iya. Iya kok iso ngono iku kulino nek liburan